Assalamualaikum lur, ketemu maneh kali ini dalam episode Bakul Kacang diseret-seret oleh Sidik CS. Awal cerita, Sidik iki kepethuk Usman sing sambat angel golek jodoh. Lha apa perkara angel golek jodoh iki? Elek ta yo apa iki? Wis semaan dhewe lur dipahami ceritane. Kepethuk Usman marakno mangkel tok aku panjene. Ya gak mangkel. Akhire kepethuk kanca tanale susah sumpek sedih. Sing diomong wedok tok arek iki. Lho delon klemar-klemer delon. Oh, dunia. Waduh, mulai. Apa dunia us? Dunia tidak adil. Lho ya apa sare iki? Mengapa dunia membuat kali saja kok ceklong-ceklong? Kendeng niku. Nek ceklong lho banyune mlek nyang ndi kon niku? Oh, manungsa. Manusia kok manungsa? Manungsa dilarang bergaul dengan hantu. Bergaul mbek sapa nek ambek hantu iku? Kon niku toyo lah kon niku. Oh, Tintin Sumarni. Wah, Tintin Sumarni rek. Oh, kon niku. Aku teringat denganmu pada waktu aku putus tengah dengkul. Dudukno penyakitmu ya, bobulmu kan dudukno. Mengapa kau sekarang melupakan aku? Oh, lali be. Kau dulu pernah bersumpah. Wah. Hidup bersama mati berdua. Waduh. Lubang satu kepala daerah. Keliru. Lubang satu kepala nol. Oh, Mar. Oh, Mar sapa? Marmoti. Oh, tak uncalo kono pisan kon kok. Oh, Ni. Oh, Ni sapa? Nipon. Arek iki durung waras antaran arek. Oh, Tintin Sumarni. Lho aku titik. Kau kembali denganku, Arek sayang. iki wis lendro arek rupane arek iki. Kau kan Tintin Sumarni, sayang. Tutu, aku sekel. Aku sedek. Siapa kau? Aku sedek kancamu. Sopo? Sedek. Wis seru. Tanya seru apa kok? Oh, Tintin. Mengapa rambutmu halus bagaikan sikat kawat? Iki ngene lho, Dik. Sopo sing gak sedih? Iya ya. Sopo sing gak bingung? Iya. Sopo sing gak mumet? Alah kakean. Siji ae, sapa sing gak bingung ngono ae lho. Aku lek duwe kenalan arek wedok. Oh, ya. Jenenge Tuti, Dik. Tuti. Iya. Lah kon cinta barek Tuti. Aku cinta 100%. 100%. Lah Tuti ambek kon. Iki gak ngerti sih. Wah, repot. Kon cinta kono dur ngaron cinta relak bertepuk sebelah tangan mulai. Lah iya angel. Terus ya apa? Ape metu ya apa carane, Dik, aku iki. Kon kepin kepethuk. Iya. Omong-omongan. Para nononya sekolahane. Arek wis dilereni ambek gurune. Lah apa? Lah apa dilereni? Nyolong pulpene kancane. Lah nek pancene arek wis leren. Lah cara liyane Cara ya apa, Dik? kirimono surat. Wis tau tak kirimi suratku gak iso tampa kan Lah apa? tampa. Apa gak ditampa? Soale surate gak tak kei perangko. Wong kon gendeng us kon niku. Ya kene perangko ditampa. Iya, Tapi Dik. kon sik kepin kepethuk. Iya, Lah Dik. jaren gampang. Ya apa, Dik? Satu-satunya jalan Iya. hubungan telepon. Telepon. Mm-mm. Telepon iku panganan apa sih? Telepon niku ya asale teko terigu. Iya ya, Dik. Dimasak ya. Nek wis bunder dipe. Lah nek nek satos disawet bathukmu kono. Ya apa telepon gak ngerti lah iki. Waduh. Aja guyon ta, Dik, kon Ya gak matano. guyon telepon gak ero iki lho. Telepon ya apa modele? Telepon niku tak kandhani kan tau urut telepon. Iya. Telepone bentuke bunder dawa. Heeh. Terus ana mentole loro. Aja guyon seluruh tak ate bongkah kon niku. Kon iki lak garo tak kandhani. Masih kon kandhane bunter dawa nek mentole lho. Ajiar. Lah iya iki telepon model yang ngono iku. Oh, pancene bentuke telepon. Iya, arek iki apa sih? Lah kelire. Lah klire macam-macam. Ono sing apa? Ono sing coklat, ono sing ireng, Ono sing ireng. ono sing putih. Ono sing putih. Iya. Aku milih sing coklat ta. Ate
bongko adekno arek iki rek. Lho panjenengan ngono iku bentuke. Lah carane nggunakno ya apa, Dik? Lah carane nggunakno. Iku lana mentole loro. Mentol loro. Sing mentol siji templekne kuping. Lho lak keri. Ate kurang ajar ta. Tengen kok dikandani arek. Arek ngono ah. Iya. Lah mentol sing sijine. Sing siji nang kuping, mentol siji templekno cangkemmu. Lho lak gumo. Carane ya ngono iku os Kok pancene ngono Dik? Iya. Lah nek wis nemplek, engko iki iso ngomong. Iso ngomong. Lah saiki coba Heeh. umpamane aku nelpon sapa sing siramu jenenge? Tuti. Tuti, umpamane kon iku Tuti, Mosok tuti kaya reka udar ngene kok. lir pamane. Asu ngelilir akeh tumane. Wate bongko. Iki semunggo. Semunggo. Ya semunggo. Iya, Dik. Umpamane kon Tuti. Aku tuti. Nomamu ono telepon. Iya. Iya. Terus aku telepon ya. Mm-mm. Nah, coba rungokno. Heeh. Kring. Apa iku? Sauten. Oh, disaut. Sauten. Lah nyaut Pak, kayak nyaut memean ngono ah. Lho, titenono telepon ana kring, telepone angkaten templekno ngene bathukmu. Oh, lah sekalorku kumat malian. Ya templekno ne lambemu ngono lho. Oh iya, heeh. Kring. Kerong. Lho, aja disauti. Dol ya. Wis kate ngomong ana kring jupuk templekno ngono lho. Oh iya, heeh. Kring. Dijoko ya. Lho, waduh. Oh, jadi ngomong kon niku. Oh, kate ngomong ya. Kate. Iya, heeh. Kring. Kate ngomong. Oh, kate ngomong. Keren kok dikon Budi. Maksude Heeh. nek kon ngangkat telepon iku jadi ngomong aduh tak angkat to jadi ngono Oh, angkaten kate ngomong. ngono Angkaten ngono. ya. angkaten ngono ae. Ya wis, heeh. Kring Angkaten. warek jarce goblok kene menarik Oh, iku mbok telepone sing diangkat. Iya. Iya, heeh. Kring. Iya. Halo. Halo. Lo halo. Ha. Lah ya apa, Dik? Nek halo ya halo. Oh, halo ya, halo. Iya. Iya. Kring. Halo. Halo. Siapa situ? Saya. Oh. Lah, situ siapa? Oh, saya. Iya. Siapa situ? Saya. Lah, situ siapa? Saya. Siapa situ? Saya. Wah, mumet ae telepon iku. Kira gak putus gila. Lah kon telepon aku takut siapa itu? Mm-mm. Oh, saya. Tuti lah ngono. Oh, ngono ya. Iya. Omaku ya. Iya. Mm. Kring. Halo? Halo. Ini siapa ini? Oh. Di mana ini? Oh, ini. Iya. Ini rumah sakit. Sakit. Lah ya, apa, Kon Dik? gak nelpon Tuti sih. Lah kon ngawur ae lapo RSUP kon telepon niku. Loh, iku nomere umpamane ngone Tuti. Oh, ngene tuti ya. Iya. Iya. Kring. Halo. Halo. Betul ini rumahnya Tuti ya? Oh iya betul Mas. Oh, Iya. kalau begitu ini Tuti ya? Oh bukan. Siapa? Saya babunya. Oh, nampani tak nopo. Bukan ini gak gelem telepon-teleponan Dik. Aku kuwatir nek kena babune ngene iki. Telepon ngono enak. Iya. Ngomong kalem-kalem gak ono wong ngero. Gak ono ora. Rahasiae gak sampe ro wong liya. Ya nek sing nampani arek wedok ya nek babune ngono mah ya apa? Lho, mulane ndelok-ndelok. Delok-delok. Umpamane suara nek teteane ya. Iya. Nek umpamane suarane cilik merit, Cilik merit, iku Tuti. tuti, Nek suarane gede, gede gembret, ya. maratuamu iku. Di ngawur etano. Nek suarane rada gede. Rada gede. Iku mono bapakne. Bapakne, Lah nek suarane rada cilik titik empuk iku ibuke. ibuke, Lah nek suarane jenggong, senggong kere iku. Rajar iku watakno kon niku. kandhane are. Iya, ngandani aja ngono kon. Soale ngene lho. Lho gak soal aku wisan. Lho, gane soal ya apa sih? Lah apa dikai soal iku? Lho, duduk soal iku. Karep lak ngene ah. Karepmu. Iya. Karepmu lha apa? Lha karepku kon iku. Heeh. Pajak rundingan sing dhisik kok. Oh, rundingan masalah bisnis. Oh, bisnis. Nah. Ngerti aku. Apa sih? Bisnis iki lak sik ponakane bis kota iku. Ini gendeng kok ini kok. Lah apa sih Dik kon? Bisnis iku dolek hasil iku lho, nyambut gawe sing oleh hasil iku lho. Oh, kerja. Heeh. Kerja ono bisnis barang. Lah nutupno biyen iku. Iya. Iki terang-terang tanggapan iki mben. Mben. Heeh. Lah iya. Lah terus
Tanggapane kono seru. Apa tanggapan apa sih iki? Lho lah, tanggapan kentrung ngono lho. Kentrung. Iya. Lho kan wis sida ayo. Sito wis tak tombo panjer lah kon wis tak kei panjer kon. Panjermu kapan kayak persekot aku? Lah winginane ning ngarepe toko sio lah kon tak tekono es ngono lho. Lho esa gelas iki persekot e. Iya. Ajar iku. Iku proskot. Aku yang ngono gak takon tak cucup ae ngono jane. Tapi secara tidak langsung Iya, kono sale proskot lho kan. Termasuk melok mangan. Iya. Mm. Lah iki ngene. Iya, ya, Kentrung iki Mm-mm. padha mek grup-grup. Iya ya. Kudu ana primadonae. Primadona iku panganan apa sih? Lho, primadona panganan apa? Apa primadona? Primadona iku ndolek arek wedok sing ayu sing lincah. Oh, pokoknya ana arek wedoke. Lah, Si aku takon kon gak duwe bebek sing rada tuwek-tuwek titik ngono. lah iki lak kon nyasak mulian. Kayak primadona ngono lho. Ndak ndolek sing ayu. Sing ayu. Sing ayu ya. Iya. Mm. Lah terus cek payu kentrunge lak. Oh, minangka wayang, umpama wayang minangka sindene. Lah. Umpama band minangka penyanyine. Iya. Oh, ngono. Lah iki tanggapane aku gak Iya, gelem atik anu ya. Terang-terangan lho ya. Piro tanggapane? Wong loro tok ambek primadona situ wong telu. Iya ya. Tanggapane iki 200.000. 200.000 tobat lu. Waduh, kita lotong. Bagi wong telu lumajang. Terus lumayan. Iya lumayan. Iya. Lah iki 200.000. 200.000. Cuma dipotong kanggo mangan, transport, rokok, penginapan. Penginapan. Iki kari 2.350. 2.350. Karine. Karine. Lho potongane mbek karine kok akeh potongane sih, Dik. Omongmu. Lah panjenengan kari sakmono are. 200 piro? Kari 2.350. 2.350. Iya. Iya ya wis gak apa-apa Lah dilakoni. kok aku 1.000. 1000. Primadona 1.000. Lah aku. Kon 350. Mah mari tanggapan aku blonjo nang tuku siola nebas aku. Temen Dik. Nebas apa? Tuku dom bundel. Ya apa dakno arek iku. Lah panjenengan iku tanggapane sakmono Ya are. kebacut nek 350 iku omongmu. Lah iku iki wis Iya, iya. rono. Wis rono. Lah primadona iki sapa kira-kira? Ya apa kan durung nemu ta. Si adikmu. Adikku gak iso lara untune ngono. Waduh wis Wis ana. mangan jagung adikku. Ngene, mlaku-mlaku ambek ndolek ya. apa? Ngono ah. Iya. Budal ngono ya. Budal ya apa? Sak kecandake sapa sing gelem Iya. iku ayo dijae ngono ta. Iya. Budal saiki. Budal saiki Mm-mm. umpamane engko kepethuk nembong, kepethuk arek ayu, Saut no arek ayu iku. Nah, kepethuk arek sing jangkung, saut arek jangkung iku. kepethuk arek bongkok. Wis ana Iya sing loro sak ana bungku. Apa? Sing karo wong nonton teko doan. Apa? Sak ana nggo rangsel arek iki. Ngawur ya. Tapi masih bongkok sing penting suarane ya. suarane enak. Kita butuh suara. Ngene gampang nek oleh sing bungkuk didengkek ngono ya. Dengkek kok lak ngancam wong ngene iku. Oleh ya. Ya ndolek sing ayu. Sing ayu. Akehne ana arek wedok mlaku. Mlaku. Peringas-pringis, Peringas-pringis. plero-plero. Tepat iya. Sopon. Disapa? Iya. Gak ngomong. Iya. Ngono gak semaur gak seneng aku. Iya. Satpatu mentol aku. Ngomongmu kok niku. Carane kudu sing sopan. Oh, ana dalil ya. Lho iya. Carane ya apa? Rumuse nyopo arek wedok supaya Lah, dia ini. itu ada respon. Nah, ini. Ada tanggapan Sebabnya awak aku ndelok perhitungan perhitungan. soal matematika. Iki pentol. Ora apa nang matek-matekan barang kon iku adakno. Enggak, carane nggudu arek wedok. Nggudu Arek arek wedok wedok. saiki ambek ben siji. Siji. Nek biyen umpama diceluk, "Halo, sweet." Sweet. Ngono iku dek ngemut sapu tangan. Eh. Nek arek saiki enggak. Ono apa nih? Wis cijak ono ae. Drijine cekelen cakoten ngono melok wis. Iya. Ya apa ning? Saknya aku nyekel drijine sak ana tukang copet tak soro aku. Ya carane gopo. Carane. Iya carane. Ana kode-kode ya apa carane ngenal arek wedok sebelumnya. Nah, nek kode sing terakhir. Kode terakhir. Iki binatang apa yang ndlosor? Oh, iku gak masuk. Apa? Sing masuk tesene. Kan wong judi wis ka oleh sik. Lah lha apa nek takon kode bareng? Carane bagaimana arek wedok iku supaya sebelum kita Oh. kenal. Kan untuk kode-kode. Iya, iya. Anak itu mau kah? Iya. Tidak mau kah? Iya. Kalau tidak mau bagaimana caranya? Iya. Kalau mau bagaimana caranya? Beda iki adakno.
Carane ngene carane. Ya apa, Dik? Arek wedok iki susah mbek sedih. Iya. Iku susah mbek seneng. Seneng. Iku seje. Oh, gelagatnya lah. Warene mulai teko sekolah ya. Teko sekolah. Mlakune adik kalem, Kalem. ambek guyu mesem. Guyu Iku berarti mesem. arek seneng. Seneng. Lah iku Ojo budon. ngomong ngono, tau ana arek mlaku mesem, Iya. tasangono seneng, gendeng atane. Ngono kene ngawur ae. Lah kon seneng keterlaluan os kon niku. ngono, Iya carane. Didelok ya. Iya. Iya. Lah mamane arek iku mau meneng ae nggawa Meneng. tas ya toh. Meneng tas. Ya lenggat-lenggot. Terus arek plorak-plorok ngene. Iku titanono. Apa, Dik? Iku loro step iku. Wah, nek oleh arek iku lak tuk mijeti aku lan. Wah, Ya, carane dolek ngono. Iya. Dadi ini nyopo jok ngawur. Gak ngawur ya. Dadi cek tepak ngono lho. Biasanya ono kode-kode ngono, biasanya jarine arek model saiki. Lah, iya. Arek wedok nek nggo kipas, Lah. jarine dilempit ngene, Iya. jarine carane ngene, Ya, ngene carane. Jare padamu ngene. Iya apa ngono itu? Carane ngene. Iya. Nek kelabangane umpamane loro. Kelabangan loro. Iya. Dekek ngarep situ, Dekek ngarep situ, mburi situ. mburi situ. Iku berarti masih single. Oh, masih single. Iya. Iya. Lah nek kelabang loro, kelabang loro. dekek ngarep karo. Dekek ngarep karo. Kita nono. Apa, Dik? Iku mau narik kendat. Tak bunuh Kediri lah ngomong-ngomong niku. Lah nek kelabang loro dekek mburi, Dekek loro dekek mburi. lah dikandoli dengklek. Ate gendeng akon niku. Dikandoli iki lho pita-pita. Dikandoli pita. Lah iku sik wah kena kon sapa iku? Kena disopo. Iya. Tondo-tondo arek iku sik durung duwe pacar. Iya, Dik. Pamane kon nyopo wani kon? Nyopo? Iya. Nyopo wani sikil kotekan aku, Dik. Lho, nyopo biasa biasa. Carane nyopo ya apa nyopo? Mau arek liwat sret Iya. ngarepmu. Iya. Mbak, Iya. sendirian, Mbak? Iso nek ngono ae. Coba. Oh, Mbak. Sendirian, Mbak. Iya. Lah Iya, iya, ngono tok. iya ngono. Iya. Mari pulang bersama-sama, Mbak. Gitu. Mari pulang bersama-sama, Mbak. Yang ngono iku. Ngono tok. Iya. Iki nek gelem nek gak gelem lah. Singkai-sinan aku ngawur kon niku. Mestine lak yo gelem, ta wong Iya. carane kudu ngono, Us. Oh, kon niku. carane ngono ya? Iya. Tok. Lah nek arek mamane mencep Mencep. tok. Kiting teko mburi. Dikiting teko mburi ya. Iya, kitingin terus. Tapi Iya, berarti terus. arek memberi kesempatan. Memberi kesempatan aku. Iya. Nah, aku kuwatir disiapno maling kok pasan aku, Dik. Enggak. Ngono ya? Wong kon iki wong ditut nyamburine kok. Ikut burine ya. Pokoknya arek kon coba, Mbak, sendirian, Mbak. Ikut ke burine terus. Ikut burine. Aku ngetut wis rada mepet rada burine. Kono ngetokno gasa Semarang. Iya. Apane? Biru ra iku omongmu kon niku. Iku tutu Kasar Semarang. Lah ya apa? Iku setumi pabrik semen. Dik, sing apik saya delek Ya, ae. mlaku-mlaku pokok ana arek wedok sapa ae gelem dijak ngono. Dijak kentrungan. Iya, Dijak ayo. budal. Iya, ayo. Ayo wis, budal ayo. Nah iki ning Dewi sing dodolan kacang kepethuk sidik bareng Usman sing lagi ngamen. Terus ning Dewi diajak ngamen pisan, soalnya ana wong ate nanggap kentrungan. Nah, ya apa iki? Kok iso dijak duet iki ya apa iki ceritane? Kacang jeruk, aduh dik sarana orang ala kocul kacang kena. Kacang jeruk, ada orang sekali. Kacang. Us. Iki kan gak kepin kacang aku. Pengen, Nah, pengen iki. kacangnya. Apa? Pengen wong ya. Kok kepin wong ya apa sih? Jadi kena diarani arek body tuwiji. Apa? Body tuwiji. Apa nih? Iso ngarani ngono bareng. Lho, telon bangkaane merit. Ya. Arek dukur waduh, Dik. Iya, Dik, apa? Rambutnya kembang bakung. Iya. Masalah tumoe, Dik.
Ojo nyandak tumo nek krungu. Dudu tumo, Dik. Apa? Tibane undur-undur. Masa undur-undur ini rambut kon niku ngawur ae. Iki mono keriting rambute. Oh, kritik. Bulet rambute. Iya. Kang. Ini Beli kacang, Lek. Iya. Aduh, kamu beli kacang, yo. Melek berempah. Waduh, pelak cak Madura kakek. Pelak. Oh, ya beli kacang setaker ya. Apa setaker itu? Staker iki tak kandhani. Iya, bahasa Kon setaker. gelem ta ambek aku. Oh. Gabut. Loh, kocan beli kacang. Iya. Oh, senjata rumah. Kan gak keliru asli. Ngomong. Ya tidak tahu. Do Ria mon melek berempah. Loh, beli setaker. Tak oleh, Lek. Mau beli segome, contong. Mau setaker. Kita oleh mana? Oh, tadi iki nek tuku kudu sak tong, ngerti? Kudu segome. Kon ngerti segome iki? Piro? Segome ngono sego jemen. Lho, sibuk. Iki mung kacangnya wis sakmene lah, sak tong iki lho endi ana? Aduh, peno iku ya apa sih, Dik? Mau jare ngomong iso ngomong Madura. Pas ngecak Madura lo pelak, coba aku marah. Dik, mon lo bisa ngocak Madura mon ngocak, Dik. Wah. Sedek. Iya. Sedek lenen. Aneh jare ya, Bu. Mon kastamun. Aduh, Dik, lemah tak karuan kebimun ngocak. Lek kan malik, kakek sing pendek. Loh, Kon sing ndek, kon Iya. iki lho ndek. Iya, pendek ya, Ndek. ada apa? Ada. Iku bahasa Itali ku, ngawur ae. Ayo angel ngene. Ndek. Berapa, Kakek Bu? gila cak Berapa? Madura. Lah kan kakek reng Madura, Lik. Betul asli. Oh, Madura kak emak, Dik. Bangkalan. Oh, Bangkalan. Mon pula sampan. Oh, sampan nih. Engki, Lek. Kenal lagi, Lek, ya. Sedek siapa? Pula Dewi. Oh, Dewi. Dewi. Kakek siapa? Saya. Sudin. Sodet. Ayo, tekan Dani. Apa? Sotin iki dodol soto, ngerti ya kon? Lah iya. Oh, ngawur ae kon. Njek. Nah, mana kakek lo? Nah. Oh. Saya bener, saya bener. Nama. Nama. Nama kok Usman, Bu. Oh, Osman. Osman. Aduh, cek Engkau. pendek. Lah Ria Usman, engko Mus Mulyadi. Aduh, mau nengkok kenal dia Mus Mulyadi. Iya, iki anu, sidik. Oh, Sodik ya? Soting. Sodik? Sese. Ya iya Sodik Ria, apa boy. Sidik. Iya Sodik, bi Sedik kan pak. Sidik. Iyalah Sedik, Sodik. Siapa cari ilatmu kan? Nggak jangan caboy. Engkau lah jualan nyari PC. Pun kakek meleh, cek meleh lah. Boleh. Berapa ke? Sing ngicipi enak tangga. Joki pencet petok ae, kacang larang, ronce pencet terus. Tuh, wis larang. Ngicipi kau lorek kuolo Situ ae, Bu. Encet mon setong oleh mon nyak tak oleh le kulekan. Nah sekarang oleh barian ya sopo. Oh, iki oleh kula iki wis kon ngawur ae. Iya. Mele. Meleh setaker ya. Ya staker. Aduh, reng ganteng mon melecok titik ra sebanyak sekali. Rempah mon staker ya. Setaker peta oleh mak. Meleh sekolah taker ya le ya. Di sekolah. Angkui sing bine. 150. Iya. Mari semaput, mari mangan. Kau niku ojo, wah kerang sapan kau niku. Wis. Kau niku kali rendah ya apa? Ngono sih ya. Apa? Iki kacang iku, iya ta. Lon wong iki potongane lapis e. Iya. Iku mau. Iya. Iya. Pokoke iya. Aduh, ada apa boy? Sebentar pak mau ngomong iku. Arek iki blas iki, tepak iki nek tanggapan ngejak iki ya Iya. nek tepak. Soale tepak ya apa? Apa? Umpama gak dibayar, iki Iya. iso nyelatu sing duwe gawe. Ngene nek ngomong. Lho Tidak. Panjenengan iki suarane ngono. Gulir apa cocak-ngocak terus ay. Kocak kon niku ngerti ya? Sing ngajak kon lho sapa? Ndak menone pancene gak iso ngomong Madura. Aku mau Jawa iso. Ah, Dik. ngomong Tapi Jawa yo ae. sepurane mong
Jawa gak iso. Gak iso kaya peno, Dik. Gak apa-apa, Bu. Nek menawa iso cara Jawa, lah cara Jawa ae. Oh, cara Jawa le ya. Cara Jawa. Iya. Tuku pira peno le kacang? Selawi ae, Bu, selawi. Aduh, selawe cek. Digawe percobaan. Nek Percobaan enak toh. tuku maneh. Eman pe ganteng nang lanang teng ganteng masa duwe gak nyekel. Wis tak Padha ae lak ngono iku. Sebagai eksperimen ya. Wah, kono ku eksperimen. Apa Kayak iku? contoh, kayak contoh. Contoh ngono ae. Selawi tak tuku selawi sak taker. Oh, selawi. Engko nek cocok nang ilatku kon tuh tak kontrak ya. Bener iku aja lapone. Kacange percobaan ngono lho. Coba, Iya. ngono lho Kok ya. dodol kacang apa dikontrak dan ini apa omahe peno? Kacange tak kontrak ngono. Wah, iso paham tok ae. Kon yo ngono. Dituku kabeh yo. Iya. Aduh. Ini, Buk. Peno Rezeki iki Dik ya. Aku Eh. sik ketole plaris peno, teng ganteng oreng. peno iki sedina batine pira? Aduh, nek bathi ngono bendino mesti pesti, Dik. Pira batin? Paling titik 2,5 juta. Kulae pira dodol kacang sak omplo bathi 2,5 juta. Aduh, aku nek kulante 1.500. Oh, 1.500. Batine 2,5 juta. Iki ambek dodol lapangan hari ini. Ngawur ae. Nemen, Bu. Dadi batine sing mesti. Kade wong dodol kacang ambek jeruk ngene ae paling lumayan bathi 1.500. 1.500. Sepi ku sampai 500, Dik. Soro wong dodol kacang iki, Dik. Iya, nek kowe gak soro klesetono, Bu. Lah umpamane itu kono iki, Pak. Oh. iya. umpamane penotake bathi sedina 5.000 ya, Bu. Aduh, 5.000 ku akeh, Dik. Cok guyu-guyu. Pokoke wis tak Cari guyon. tak sewengi tak kek 5.000. Hei. Sembrono penali. Wani jangan aja. Uang diajak semengi bayar 5.000. Loh. Waduh. Pajak aduh, apa? karena- Jangan bola kakek. Oh, Kakek oh, ayo. oh, Ayo. oh. Aja aja dianggang-anggang bros. Oh, kok niku. Iya lho, Salah kata paham. apa? Salah paham. Iya. Sakana dijak. Kandhane Sakana kon jangan di. Aku total kacang nek ngomong cok sembarangan. Iki dijak kan dijak lapo-lapo, peno salah paham. Iki ngono, penemune kene sakana jangan dijak hoi. Ngono lho. Ngomong sing genah peno sing aturan. Ndak, pernah jangan tajak main sewengi ngono lho. Main apa iku, Dik? Main. Bal-balan. Aduh, sepurane Dik aku gak iso main bal kebalan. Ya apa? Gak iso main bal kebalan. Bal kebalan yo apa sih? Bal-balan kok bal kebalan. Ayo iku bal kebalan sing aduh saduk romono, lon ulon tangitan. Dosa romono. Satu keboro, satu ketemo. Nah, iku kan coba ada, Dik. Iya, iya, iya. Gak iso, Dik, aku wong wedok. Gak iso. Gak iso. Aku nek ngetok kayu, menek klopo iso. Lho. Aja menek klopo. Aduh, wong Madura penggaweane ngono, Dik, golek kayu. Ngetok klopo, nek menek klopo iku iso. Lho cok menek, kok berat kabeh benang kok. Lah carane. Menek lho apa iso? Iso aku. Turunane bajing arek iki. Ya, apa? Enggak, sing mesti pernah iki, jangan tajak main sandiwara. Nah, Main sandiwara iku apa? teter. Aku gak ngerti, Le. Sing kenapa? Nah, Oh. main iki lho kentrungan. Nah, kan ono Dik. Iso main kentrungan. Kentrungan. Aduh, kena. Ala gladur. Oh, pernah iku. Kandhane kok adu-adu. Lah, Main kentrungan iku ya apa sih, Dik? Kandhane Dik. kentrungan iki adalah tradisional. Nah, Ngono lho ngerti? Kesenian Kesenian tradisional. Iya, iya. Lah sing main wong telu. Oh, kadang main sandur wae ya. Lho tete Mon sandur kok pelang mon sandur. Aduh, Le. Lah kana dore. iki ngidungi wong kecepit iki. Woi, tunggu anak-anak tok ae. Enggak iki gak Iku anak. belajar, Oh, Dik. belajar, iya. Dadi iki engko omong-omong tak uruki engko. Oh, belajar ya, Dik ya. Nah, tinggal Aku belajar gelem, dulu. Dik, pokoke peno, gelem muruki aku yo. Lah, Tapi sare kok niki- tak diapa-apano lho, Dik. Nggak apa-apa kon sapa adakno. Engko tak ngembuk, Dik, Kak. Apa? Ring muring ngembukku engko. Mbok iki sapa sih, Dik? Mbuk iku nek kon ning gawa iku jadi dimbuk-mbuk. Ngerti ya? Lho, ini Kate tak bumbu. enggak gak dikel-cekel iku. Mbok iku mbok padahal awake peno iku emak iku. Oh. Emak iku.
Mami. Iya babone. Lah iki ngene. Iya. Sarene budal iki ngirit ongkos. Beca lah situ sih. Oh. Penonton Pak beca sampe aku lakon kacangi gowon sih. Iya. Mlaku ning mburi ae. Dadi kon Pak Becang loro. Iya. Aku kacang mbek mlaku. Iku gone sengkle aku. Enggak ini, Dek. Do podo pokoke nek do podo soro nak wenak wong kabeh ya. Nah. Saiki peno mbek sing ngendhek iki Pak Becak. Engko aku susulan gendongen. Gendongen ya. Aku gendongen. Gendong arep tamburi. Lu gendong buri. Ah gendong arep lak merangsang diskotik kon yo. Ya wis ngono ta. Budal saiki ya. Saiki Iya. ya. Mlaku, Dek. Iya, mlaku. Iya, Dek. Bisa dilatin oma bisa. Iya. Nah, saat ini Ayo. budal tangkap Pak. Iya. Ayo, Dek, ayo. Wong telu teko nang omahe Klowor sing kate nanggap kentrungane iku lho. Nah, kentrungane iki seru. Soale kenapa? Wong telu iki kan grup dadaan yo. Ketemu ning dalan tiba-tiba dikongkon melok nanggap. Nah, iki serune ning kene lur. Semakan ayo. Klowor sugih sing kesuwur sampe kesuwure teko negara Ngamarta. Ya pong sugih sing gak kelawan-kelawan ya aku iki. Ya wis gak duwe bojo, urip ijen. Wis gak anak gak bojo. Engko nek isuk kepingin sarapan ya gawe sarap-sarapan dhewe. Kepingin mangan mie ya ngemi-ngemi dhewe. Saiki gak tau mangan mie, mergo mie mulih nang desa. Kepingin mangan ndok ya ya tuku ndok-ndok dhewe. Ya apa le gak enak aku iki. Sugih. Mergo asale sugih ngene. Aku iki nurut omonge wong tuwa-tuwa biyen. Kok nek kepingin cukup nak, titik-titik kelompokno nyatane. Aku isane sugih biyen asale tuku petik. Tuku petik adik petik wedok. Petik wedok tak ingu ngendok. Dadi akeh. Wis petik manak dadi akeh tak dol. Tak tukokno wedhus. Wedhus wedok. Wis wedhus manak akeh tak dol. Wis wedhus tak dol tak tukokno sapi. Sapi wedok. Wis sapi dadi akeh manak tak dol. Tak tukokno prauto. Prauto wedok. Wis ya brek. Loh, lagi apa? kentrunge tas duki. Wah. Tolong nopo sing rewang kan ngangkat alat ini kok. Waduh, alatnya kada toh? Nggih kali trek. Oh, siap bos. Jangan saiki ya alatnya. Iya, lah Sampeyan kok mriki ya, no. Iya yo ngangkat ya. Sampeyan niku ya no betik. Dik, tolong ya. Lho iki sing nduk gawe. Sudah kae ta iki. Dek iya no, Bisa sangar arek cilik nontok iki. Dek sedik. Napa? Sampeyan lak ketua. Nggih. Niki anggota sampeyan. Anggota kula. Kula terakane prauto gandeng mari. Lah mau tetep sing main. Ngawur mawon, kula diceluk Dik. Lah niki panggunge pundi panggunge? Lho panggung to? Nggih damel main niku. Pinten? Lho, kula lakne di panggung 8 meter mal 10 meter. Niki damel napa niki? Lho main wong telu niki. Nggih main wong telu mrih. Nggih. Wong telu mawon panggung 10 meter, Dik. Lah napa? Losor ngene bali-bali niku mau lho. Mau sore ngene kene maine kene. Dek, aku gak direken ya apa. Mboten. Dek, gak mlebu po. Iki sedik. Sing duwe gawe iki. Ya iki ndekae. Dik. Napa? Anggota sampean iki. Ya napa? Enten sing cementeng. Lho nggih niku sing enak suarane niku. Iki primadona. Napa primadona? Primadona niku padha le permen isis niku lho. Oh. Pun mulai ya. Ayo. Aduh, iki ditangkap tadi suku, kan dikei mangan, kan dikei ngombe iki ya. Sing terungan ae. Dik. Niki tanggapan tak kaliren niki. Lho, ini mau ditangkap dulu dikei mangan dhisik kok Sabar. iso main, Sabar, kok dhisik. nyanyi kok
Kok kan ndak delok nglambene sing duwe gawe dhewe ya garing ngene. Lah saniki Nggih. soal cerita serahkan kula napa sampeyan nedhi? Lho ngeten. Cerita niki kula panjen nadar, Dik. Lah nek Kula nedhi cerita babat-babatan. oh pembabat-babatan. Lah napa? Enak usus-ususan. Lah enak nek usus-ususan. Lah napa? Sing enak iku limpoh-limpohan. Aduh, nek wong telu iku gak enak sos usus babat polimpo. Enak to sotoan iki. Mboten ngoten niki kentrungan ta ngramesi panganan niki. Wonten iki Ngono, Mas. Babat niki kalau Dek koyo babat Mojopahit. Nah nggih. diatur Kok lakon anu gawe lakon niku ah. apa? Apa Charles Bronson niku ah. Ngomongnya keceklak-keceklok kok. Angel ya. Saniki kula serahaken sampean Dik. Pokok sing enak kula niki nadar pun kula sediani kuwabe. Mburi mriki. Nggih, Kula tak mriki. Kula semburi Dik nggih. Ah. Ora inggih niki, Mas. Buk, peno nyekelo iki jidor iki. Enak Enak. ojo diceluk buk poko. Ya, Dik. Iki ya, napa jidor. Enak arang-arang tapi antep labuhane. Oh, napa cidar ya? Lakon sing iki, ya, napa iki? Iya, Ya, mau ngendang. Iya. Kula napa niki nggih? Nah. Ayo, mulai. Ayo. Apa iki? Gak perlu lapor, Rek. Kandanon. Niki minangka senggaan. Senggaan masalah, ojo ngageti sing digawe. Senggaan. Senggaan niku ojo ngono. Ayo apa? Senggaan niku kalem-kalem ae. Oh, kalem. Kalem. Oh, minggat ngono. Ya apa rek? Gak kalem-kalem ngono. Oh. Ini ku sing kalem Oke, ae. ayo, mulai. Penak ya nek. Ki piye iki piye? Mbamba aku karo Ngono iku salamu dhewe. Nek wong telu padha edane. Apa edan iku? Sampeyan kentrungan iki mboten latihan tadi. Lho latihan. Lah sampeyan iki piye? Lho niku parian niku. Parian iki mbombo iki manut ae. Kok nanggep yo melok mangap ae. sing duwe kae kok melok-melok. Parian ngono Dik. Lah mulai. Iwa ora tawa puntute. Wong wis gerang gak ono sabute. Iwa orang kanthi rempeye wong wis gerang kok kemenye. Iwa urang nang ndukur prautu. Wong wis gerang katut prau. Iwa urang nduk jero sumur. Wong wis gerang kecemplung sumur. Kon melok-melok sampeyan iku parian kok iwa-iwaan urang tok ngono ya. Parian. Sing ngeten sing ngoten. Oma kenter saponater. Jaga bilane kapur puter. Abot enter lakonon. Nek wong telu dirubung lal. Ibu mawon sampeyan iku Sampeyan kentrungan kok atik ter-teran. Suya. boten oleh. Mboten oleh ter-teran. Oma kenteng saponateng. Jaga bilane kapur puteng. Abot enteng lakonon. Nek wong telu lah bareng gendeng. Wis. Sampeyan kula kandhani nggih. Mboten oleh ter-teran kok teng-tengan. Oh, parian biasa. Parian biasa Sing enak. Oh, wis suwe gak tau jamu. Ayo, Jamu pisan godhong kacupung. ayo po. Wis suwe gak tau ketemu pisan jaluk tiampiang. Pati wong kandang jampe. Lokor siji agelundungan.
tembok gempal tambal foto. Ayo tau. Dadi perawan poso Senin Kemis jane dilamar Bathara Kala. Ngori gawe sulingan nek bring Jawa lak buntet-buntet idang mburi metu iringan dienteni njaba buntet-buntet Inteni jopo niku lawange dinep lah ngono. Parian sakmono kae selewat kabeh rek. Iki jange mengindah cerita lho. Cerita sampean sing serius lho nggih. Ceritane nak. Nggih, tak rungokne ceritane. Tan kocapo Kecapono. Rujak ono, tutulono Wah, iki lamu tonton iku sampeyan iki kentrungan tarujakan lho niku parian. kan kok capo kene kecapono kene rujaon aku kuwatir kauman tak tutuli ngene lho Saya meneng mawon ta. Mas. tan kok capo Mangan ketane campur klopo. nek kurang lagi tambah ono gula. jaluk didik rek Iki jalo iki. lah kuwatir kauman aku kelopo ning mang sing akeh didik aku Iki gak ono klopo temenan bojoan. Meneng-meneng Sik iki. juga ono foto situ, Dik. Ya pano. Tak gawe ganjel lambene sing gawe. liyane tanpa capo tanpa capil Sero cili arane sotir. Watu cilik arane krekil. nemplek nduk dodo arane penyu iki lho gandule kalungku iki lak penyu arek penyu Iku penyu iku nemplek dodarane pentung. Mariane tanpa capo sawijine dina ana bocah lanang bagus rupane Mlebu alas, metu alas. Gak nganggo klambi awake. bambung bekne Sampeyan iku pun melok-melok. kon niku wong arek gak gawe klambi mlebu alas metu alas ya gak arek bambung Lho, tapi niki sing diarani Joko Ratu. Salah Yo iku. apa cek Joko raup. Joko Tarup. Joko Rasut Joko Tarup. Joko Tarup Joko Tarup Liyane nggih. Liyane. Iya. Sawijine dina ana bocah wadon ayu rupane. Dasar ayu tur merahati. Rambute kedel. Mbak-mbakku. lho tumone kemeroto Iki garek petal karo kontok ayo digawe. Wis rusak Aku rambute. Lele sik. Deren-deren banyo. Kok iki lah salah kabeh. Iki sik ta. Sampeyan niku lak nanggap sih. Wong nanggap niku pun melok-melok. tak melok-melok ya napa dik kula biyen niku gentintang sampean ya Nggih. nedhi panjer sak menten pun kula panjeri Nggih. kondo kalih kula wah anggota kula niki 42 lho lak ngoten Langke. 42. Diwasa Dibagi. Dibagi nih. Tanggapane kata. Boten ngoten. Kok andik tanggapane kata dibagi ya no. Nggih. Sampeyan ketepaan enten kula kali Usman kali Nik Dewi niki kok. Liyane ku ngawur ikas tamun nggih melok mriko. Dibagi. Iki nek mboten sampean mboten didugeni, sajane niki jadwale bengi niki. Main tenggene Hongkong. Aduh, sampean niku Dik, kentrungan sampai teko Hongkong. Saya ngomong saya luar negeri. Luar negeri barang. Orang luar negeri ingin mengetahui bagaimana Nah. bentuk warna daripada kentrung. Nah, mboten tau ro. Gak tahu ro. Mergo ngene Dik, aku iki lak kau lah duwe ujar. Kepingin nanggap kentrung, lak kentrung lak seni tradisional lah. Lah iku lho ngono. Dadi aku iki kepingin roh, ya apa sih kentrungku? Nggih ngaten iki. Terus iki ya apa panganan sakmene kae sing mangan sapa iki Sampeyan terusan? jane pinten? Ya 43. Gampang, pentangken diwadahi kendang kena nggih. Ya kuwatir engko nek ana sing gowo mangan kuwo mule kok engko dikek karak.
Di sini tok iki. Lah timbangane dibuak iku rezekiku, gak ilo. Jaga bensin. Jaga kensi. Lah Sakniki sarene critane pun tamat. Bayarane niku bayarane. Lho kok sik ta? Niki pun tamat nih. Nggih. Nggih crita ngeten iki. lho ya napa? Sing nyetop ki lah sampean dhewe. Sakjane wong Joko Tarub enten teruse Apa sih ya napa? sarene sampean ngriwuki pemaine gopo. Gopo. Lah sampean cerita, adik kelambi metu alas. Sampai niku Lah wah, ngono nek Joko Tarub jaketan. ya mboten tumon. Awur. Terus ya napa ngene? Bayarane sing nampa dhuwit iki aku iki. Ayo bayarane iki piro? Terus kwitansi netokno kwitansi. Kwitansi. Iki mau jare sak crita piro, Dik Godik? Sik gotik ya apa sih? Iya, Dik Sedik. Ngomongnya enake gotik kare. Dik Sedik. Lah ngono. Iki sing duwe gawe jenenge sapa? Wak Klombrot. Oh, Pak Klobor ndi bayarane, War? Sik ngene diatur, iki sono bagian dhewe. Aku bagian keuangan, Usman bagian ngetokno kwitansi. Kwitansi. Aku bagian nampani ae. Ya kon bagian ngentekno. Mboten sampean gawe kentrungan iki kumpulane pun suwe, Adik. Sampean kumpulan kentrung. Walah, pun suwe. Ya Adik latihan Ngenteni bareng. mboten salah, Git. Telung dino niki, Be. Mboten telung latihan ya napa latihan iki mewon nyewa gedhong. Lho, iki napa sampeyan? Enten griya. Nyewa. Nyewa. Nyewa gedhong niki napa latihane angger latihan. Ngeten Dik, nggih. Senal sesampean iki seni tradisional. Nggih. Sampean mupuk kesenian sing apik ya. Gawe kumpulan sing apik, ya. Nggih ae napa-napa, lak ngoten nah. Lah terus niki nggih anggota sampean nggih. Aduh, anggota sing nomor 1 niki. Siji iki Nah, ono aku gak iso mlaku iki mau, Dik. Ngentekno, Pak. Anggota napa niki? Ngeten sakjane nggih, anggota kula niki sing wedok niku loro. Terus lah niki Lah niki wau ketepan mboten enten anggota wedok, niki arek dodol kacang kula seret iki wau. lho tadi niki. Lah nggih Dik, yek napa sampean niku? Waduh, yek napa Dik? Lah nek sampean niki tiap tanggapan enten arek dodol kacang sampean juku, enten arek wedok sampean seret. Lah enten arek dodol kacang sampean seret. Lah niki lak boleh tadi kacang seret nih. Oke lur, iku mau cerita bakul kacang diseret-seret. Ya apa, seru kan? Sampai sini dulu, sampai bertemu di video selanjutnya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.